Kok kaya ana kirek suara. Apa ngawur suarane dalange kok suara kirek. Pangapunten. Lucu lho aku tak. Pangapunten. Tak ungkali orang-orang kaget. Duk, kok mati. Komodo kaget. Dene orang wedi kowe. Mbah, bawon to. Karo demit ra wedi orang-orang kok wedi. Hi. Urung-urung. Arep tak nggo mancing ora? Matur suwun. Ya. Sembah nuwun ya nak. Ya sowan nang endi? Sowan ingkang kaping pira ya iki nek ora kleru? 3. Oh iya. Nek ora apa-apa 3 ya mak 3. Iki PT YPTI. Ya. PT YPTI kembali mempergelarkan kesenian wayang kulit. Ngono ya mak. Iya. Wiwit sepisanan kersa nimbali wayang kulit ya sing ditimbali awake dhewe pendak-pendak nimbali bar wayangan mesti papan sing dienggo wayangan dadi gedung ya dadi pabrik demben ning lor kono kuwi ya dadi pabrik saiki kene iki ya dadi pabrik oh iya mau para bapak-bapak karyawane ngendika karo aku nggih dipun dongake kemawon Pak Dalang binjang saged mbangun pabrik wonten kilen mriku. Ampun donga ning dibayar aku ya ngono. Iya. Matur suwun ya Mak. Wah luar biasa no. PT YPTI berkembang luar biasa. Iya. Panjenengane Bapak Direktur Bapak Petrus ya. Aku ngrasake kesejukan ning jero gedung mau ya no. Ning jero gedung kesejukan bab apa? Ya kuwi antaraning Bapak Direktur karo para karyawane biyo-biyo ora ana jarak sithik-sithik nek Gojek ya kaya ning angkringan. Iya. Ngono ya Mak. Iya, kuwi sing marai iso dadi becik, iso dadi apik lan mbeng pancen PT YPT kuwi ngangkat para pemuda-pemuda sing pancen brigas lan pinter nggone padha apa jenenge menjalankan pabrik iki wekasan iso saya ngrembaka saya apik. Ya. Lan iki eneng kabar sing apik no aku mau dipameri gamelan made in YPTI.
gamelan made in YPTI. Lek gawe ora dilebur ning nganggo cithakan, nganggo mesin, mongko perunggutus. Aku ya wis nyoba tak tutuk mau ya apik tenan. Ya. Lah mengko terus pengrajin aja salah tampa. PT YPTI iki pancen entuk dawuh saka ngarsa dalem. Gandeng iki gamelan sesuk bakal akeh banget sing padha pesen. PT YPTI menciptakan mesin pembuat gamelan mengko diwenehke utawa diparingi karo pengrajin-pengrajin men supaya gamelan kuwi saya cepet le mencetak. Apa ya apik unine? Unine apik no. Ya apik padha gamelan iki. Ya. Nek nganggo pengrajin cara kuno ra iso sasen-sasen. Ya. Iki mung cukup nganggo mesin ngedep komputer terus dimatke glondeng-glondeng metu dadi saron. Luar biasa no. Ya. Edan tenan. Anjen yo kene iki pencetak alat-alat kuwi sing iso dicetak-cetak kuwi no. Iya. Kowe ya wis nilai. Wah wis tak tileki mau mesin sing gedhe banget iki. Sing dilebokke bleng. Glodak. Metu wis berbentuk apa ngono edan. Aku luar biasa. Kowe usul niki mbok sekali-sekali. Kira-kira apa sing dilebokke iso metu apa ngono lho. Iya. Plastik dilebokke bleng. Glondeng metu ya iso dadi daging dilebokke kowe metu bayi kok no. Tantil dasmu kowe ora. Iya. Bleng glodak. Iya. Ngono ya. Ora no, iki mung gojekane. Ya ngono. Ya muga-muga kene iki bakal dadi PT YPTS, dadi utu PT YPTI. Tempat sing dienggo transit mau dadi papan training apa mau jenenge training. Ya, para-para sing padha. Iya ya, Mak. Mula etone pancen yo njlimet tenan. Ya, kok ora dijukuk malam Minggu. Kowe ngerti ora? Pak Petrus kuwi direkture iki arep piyai modern ning hitungan Jawa njlimet no. Ngono ya. Hitungan Jawa njlimet mula wayangane kudu malam Senin apa ngono kudu kuwi. Oh, madhepe madhep ngulon. Oh iya. Kowe hitungane njlimet. Ya, ngono ya, Mak. Mergane madhep ngulon ki jarene dalange ra iso dinyang. Ya tenan-tenane. Iya. Wis senengane. Wah, matur suwun. Ya muga-muga awak dhewe sak rombongan nyuwun saning Gusti muga-muga iso lancar. Ya amin. Saya ngrembaka, saya gedhe, saya kuncara no. Ya, lah iki bukti nek sing jeneng pabrik ora ninggalke seni budaya iki nyatane ya berkembang. Ning nek pabrik-pabrik utawa perusahaan-perusahaan sing meninggalkan seni budaya Jawa mongko mapane ning tanah Jawa. Oh tenan no, kukut gulung tikar. Iya, asli aku ora goro. Aku mayang neng kene ping 3 iki gedunge tambah 4. Oh. Iki sesuk ya arep dibangun meneh. Ngono ya, Mak. Iya. Wah, ya lor kono ya wis ana ning jarene arep mayangan ora memungkinkan. Nah, aku ki nang ndikon memungkinkan kok no. Iya. Waton ditanggap. Ha iya. Ngono ya, Mak. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan, luar biasa. Ya. Aku pokoknya melu donga PT YPTI saya ngrembaka. Amin sing dijaluk ya pancen ngono. Saya kuncara Jayeng Bawana wekasan iso nyukupi kebutuhaning para masyarakat saindenging kutha Ngayogyakarta kene ya ing bab apa wae no. Ya. Ngono ya Mak. Iya. Sing membengiraken ya teknik sing dienggo gawe gamelan iki mau kowe bonang ya persis kaya gaweane pabrik-pabrik sing klasik. Persis no. Dituthuk ya perunggutus. Dituthuk ya twing ngenge ya suwe saron ya kandele ya semono kae ternyata sing ditirui gamelan kraton difoto digawe wis pokoke nek uteke awake dhewe ora tekan iya wis kuwi pemikiraning para teknik sing pancen ya dianggep pinter ning YPTI kuwi no iya ngono ya Mak matur suwun tanpa pepindhan bengi iki kabeh para pamirsa sing padha lenggah ning kene kejaba wungon sewengi ya ndongake PT YPTI ya Mak sing dijaluk ya pancen ngono nyuwun donga pangestuning para lenggah para warga desa sakiwa tengening kene supaya saya ngrembaka saya apik saya becik merga dumadining YPTI ning papan kene iki ora kok malah ngrekasake para warga ning iso menjadi sarana nggone meraup apa jenenge ngejak tenaga kerja saka desa kene. Ya, pancen ya ngono ya, Mak. Iya.
Mbong iki di dawuhi sowan mrene komplit no sak kanca-kancaku ya. Malah eneng sing ngarani nek kancane awak dhewe iki eneng pirang-pirang bergodo. Ora. Ya ming siji iki ya di-onyo-onyo semua saben bengi no. Ya. Bar pindah saka mau bengi neng alun-alun Ngawi terus mawawan tekan omah terus saiki seneng kene meneh. Oh, ngono ya. Wis tetep iki ya pancen ya do kuat-kuat tenan kok jane ya ora kuat mung do dikuat-kuatke. Iya. Iya pancen. Lah witekno, saling kok nek nganti prei sewengi ora mangkat ana sing genteni ya wis kacau. Ndar ngrebut kedudukan wis kangelan meneh. Iya, iya. Pamane sing ngendang ngono kesel terus anu bolos rong bengi, ya terus aku golek pengendang liya. Ya, ade sing bolos mau wis waduh cilaka iki. Malah sak mati sandampangane. Ya. Ya wis mula dikuat-kuatke nganti semaput barang kok sing ngendang. Wis semaput, wis mengenane wis tengah wengi metu njaluk kerokan, bali mlebu meneh ngendang meneh. Terus arep menyuruh kae gletak semaput. Digugah sapa-sapa ora gelem njaluke digugah sinden. Oke tunggal. Iki kok ora sadar-sadar ya? Ora sadar-sadar ya. Ya. Aja digugah sinden ayo. Iya, ngono ya ora apa-apa karang ya kadang kala wong-wong iso manja. Heeh. Anjen ya bener kok no. Ya. Iki ning Nawala sing tumiba ning pangkon. Ya. Bayune mbok cangik saking Karang Taruna Somodaran. Oh, Somodaran. Iya, kene iki kampunge Somodaran nyuwun lagu Gubuk Asmara Garap Sragenan. Monggo loro Gelang Kalung matur nyuwun kagem PT YPTI dan Bu Cangik sak rombongan sampun paring hiburan mangke bubar jam 4 nggih Pak. Waduh. Oh nggih, MC-ne wau ngefan kali Mbak Tatin sik cemethut. Waduh. Ya, ya ora apa-apa kan. MC-ne mau oleh pupuran jan. Iya, ya ora apa-apa karang ya kepengin tampil beda. Selamat ulang tahun JPTI ke-20. Minta lagu Lali Janjine saking Mas Agus Klaten. Mas Agus Klaten iku nggih, Mas Agus Ketoprak. Dudu ya, Mak. Nggih, uga ulang tahun ke-20 kok no. Ya, semoga tanggap warsa kaping 20 kuwi nek carane memuda utawa carane wong urip kuwi umur 20 kuwi lagi tumangkare kadewasane tegese tumangkar pikire lagi sregep-sregepe lagi semangat-semangate lagi pinter-pintere wong umur 20 tahun kuwi no. Ya. Muga-muga YPTI ya kaya ngono ya no. Amin. Sing dijaluk ya pancen kaya ngono. Ya. Karo diselingi guyon maton sembrono parikena ya iki diaturake ya ana sing nyuwun Gubuk Asmara karo Gelang Kalung ya ana sing nyuwun Lali Janjine ya karo sing disuwun para bapak-bapak YPTI karo Mbak Elisa tidak boleh carry. Oh ya kudu dijak panitiane ngendika Mbak Elisa saged to Pak, saged menika sakniki bayaran dhewe aku ya. Bayaran dhewe, ora melu aku dadi nek mbutuhke Elisa njaluk bayar dhewe. Ndak apa-apa, ndak masalah. Nah, lumayan. Iya. Tak jalukke sawisan aja kuwatir mau wis disisanke. Iya. Ayo saiki kowe nembang Lali Janjine kowe bengi iki nyambut gawe. Iya. Sebagai bintang tamu rasidenku kowe bayaran dhewe kok. Iya. Ngono ya, Mang. Ayo. Jumeneng sik. Ya, Mbak iki Mbak Elisa. Wah. Mau bengi yo gawe heboh nang alun-alun Ngawi dan luar biasa. Sebabe tuku sosis ora bayar. Dudu sosis. Apa kae? Cumi-cumi kobong. Hah? Cumi-cumi kobong. Cumi-cumi kobong. Yo, rong tau ta? Apa? Cumi-cumi kobong. Oh ya wis kaya mangan iki karo aku iki dhisik aku kok. Wah. Aku ki umur saiki umur 47 kowe lagi umur 24 mangan iki dhisik aku. Sadurunge kowe mangan cumi-cumi kobong iki aku wis mangan sik. Iya. Tapi kan ra dikobong kowe, langsung cumi-cumi dijupuk pangan langsung sak tintane.
Ya maksudnya aku mangan cumi-cumi mentah. Ya ora. PT YPTI. Yes, sowan wonten iki kula baru sekali nih. Pak Seno udah 3 kali. 3 kali. Aku baru sekali nih. Soalnya aku anyaran melu Pak Seno. Ya ora anyaran pindahan. Heeh. Pindahan. Saka grup ana ning grup kene, heeh. Ya matur dibawani sik lali janjine engko bar kuwi lagi kowe kudu iso menerangkan tentang YPTI. Sinau ora mau? Sinau ora? Heh? Ora. Lah kowe wis tak omongi to kowe sesuk Apa? dadi bintang tamu lho Sa. Sinau PT YPTI. Tenane ora iki. Ora diomongin ada di bintang tamu Oh ki. ya wis berarti iki dite sing tak jaluke mlebu aku. Ya. Nah, Tak ya. apa-apa aku lelo. Apa? Lelo. Aku lelo. Nggih, dibawani nggih. Nah, dibawani. Ya. Napa ini ki bawani? Lali janjine iki pamundutan. Ya. Utawa gelang kalung sing saka Karang Taruna Somodaran ngene kampunge Somodaran. Somo? Somodaran. Apa Pak? Somodaran. Somodaran. Kampung Somodaran. Oh, kampung Somodaran. Mangga. Dina Minggu kang tanti tinamune janjine Suarane saya mapan. Ayo bendina nembang kok. mapan piye to Pak? Aku melek ora turu ki. Mapan piye? Suarane mapan ki tegese wis karo nada ki wis ora ndadak goleki ngono lho wis cek langsung cul dadi. Oh, tak kira turu. Nyambut gawe turu. Nah, ngono kuwi apik kuwi. Ya, dadi duwe tanggung jawab. Iya. Anane pijer semaya Saking cintane ro Elisa iki nganti nganu lho. Nganti penonton ki eneng lho. Kowe wis nyanyi nang kene ning kono ana sing nyetel YouTube kok. iya di setel YouTube jadi nonton langsung karo live streaming ya Pak. Saking sayangi ro kowe. Iya tadi kowe nyuwara kono ya. Pinter golek alasan ngendukur aku wis ora
niku sampun. Jatilane wis mau sore kok Kang Slupil saiki. Ora Kang Slupan yo Pak, ben semangat pedake. Lho iki semangat, mesti semangat to. PT YPT iki karyawane semua muda semua. Semua muda. Selain itu juga sering digunakan untuk penelitian juga dari lembaga-lembaga. Iya. Banyak yang dari baik di Jogja, Jawa Tengah, Jawa Timur, penelitian juga di sini. Pak Petrus ki yo piyaine yo arep nuwun sewu rambuté wis werna loro wae jiwane muda. Rambutnya warna loro. Maksudnya wis ana putihe ngono. Oh, hitam putih. Lah iya kaya TV. Ya hitam putih. TV zaman biyen kuwi. Pak Petrus. Petrus sinten, Pak? Sapa? Pak Petrus Tejo Hapsoro, Hapsari. Hapsoro. Ora sari nganggo Hapsoro tok. Hapsoro. Ya. Ya, luar biasa. Ini selain untuk peletakan batu pertama, peletakan batu pertama, sing endi batune, Pak? Batu Kuwi ngisor ki akeh, ning ngisor watu ki akeh karo ngepruk ndasmu. Kok enggak ngeprok jasku? Aku tanya, peletakan batu pertama itu berarti gimana yang Aku le teko kene wis jam 7 mau, mosok aku kon tretekan nyenteri watu. Lah iya makane batune kan akeh kerikil-kerikil ya. Peletakan batu pertama itu sesuk sing bakal dipondasi kene iki peletakan batu pertama. Bukan namanya YPTI, katanya nama YPTS. Oh gitu. Jadi ini buat pembangun yang baru jadi YPTS. Kowe nek ngerti gamelan ciptaane YPTI mau wujos. Iya. Enggak lihat aku. Aku ora ndelok ning dhuwur, ning dhuwur. Ayo dhuwur ning ruangan sing AC. Ruangan AC. Khusus kanggo Pak Dalam ketemu karo panitia. Nek yoga-yoga nang emperane cukup. Sio-sio pancen calange so gleleng tenan. Ayo sak karepku jeneng Ya ora pengarep. apa-apa, dalang ki sing bayar soalé. Dadi yo sakarepe. Dene kowe sadar. Sadar pada. Den omah bengi kowe ngunekke aku patakmu ngono. Jare patakmu kuwi sing halus. Dapusi kowe. Sing paling kasar ki patak. Kuwi paling kasar. Oh, patak paling Aja kasar. nganti disebutke molo kuwi ya kasar. Molo yo kasar. Ndas kuwi ya kasar. Ondas yo kasar. Nek arep Patak halus. molo ndas konco kasar. Heeh. Sing halus. Mestaka. Mustoko. Oh iya, berarti ini mustoko. Aja sok ngunekke Pak Dalang muni patakmu ngono wo. Dosa kowe. Ya di ngapura yo Pak, dimaklumi. Nah iya, aku sing ngapura nek karo kowe wong kowe iki wong ora paham, ora dong. Ya. Arep S2 ning ora paham nek perkara basa Jawa. Iya, ora paham. Aku seneng nek patakmu paham ki, Pak. Sini aku. Ha piye kowe S2 to kowe? Iya S2. Tak aturke Pak Petrus nyambut gawe ning kene ye. Tenan? Lho. Kowe engko kelangan sinden petok lho, Pak. Kok kowe Nek meng kehilangan golek sinden lho, Pak. petok ki jane gampang. Kok gampang. Ya gampang kowe. Anggere wong rada edan ngono jak nyinden wis. Ya ning ora cerdas kaya Elisa ngene iki. Cah iki pancen cerdas tenan. Ya, ini yang jadi HRD sini kalau nggak salah juga dari kampus aku. Sapa? Angela siapa Saras Warrior. Saras 008. Saka sapa saka ngendi? Dari UMBY, UMBY. kalau nggak salah. Dari Universitas aku, Mercu Buana. Mercu Buana lo dulu mercuet. Heeh. Kowe karo universitas dhewe ngece ngono kok mercuet-mercuet. Ya. Mercubuan aku sing ngluluske kowe S2 lho. Ora sak kepetakmu dhewe. Keren loh Pak itu, dia bikin kata-kata bahwa kita harus bekerja keras bagaimanapun. Kalau kan HRD, ngerti HRD ra? Tak jelas ke Nerareti. Harley Davidson. Human Resources Development. Harley Apa? Davidson Apa? ngertine motor Apa? wae. Pitung ha? HRD ki apa? Human Resource Development. Yes. Halah, yes. Reti po bahasa Inggris. Human apa job aja. Ya. Ya, itu kan dia bikin kata-kata mutiara bahwa kita harus bekerja itu memang di awal itu susah. Tapi kita harus tahan banting biar nanti sampai kita bisa menikmati pekerjaan kita masing-masing. Wah, luar biasa itu. Kaya dhewe iki, Inspirator. awak dhewe iki kae sing keploke mesti tok bayar. Lah ya jelas mau ning kene foto tak nih 2000 mengko keplok ya ora ngono.
suatu manajemen. Manajemen pekerjaan. Iya ngono. Iya. Kayak gawa dolop dhewe to dolopmu 1 2 3. Akeh reti aku. Alah. Kayane. Ya ora apa-apa kok ya itu suatu manajemen pekerjaan. Iya. Iya. Wong jeneng kaya awake dhewe iki wis bayangno saben bengi nyambut gawe iki nek ra enjoy dinikmati ya ora bakal seneng. Betul ya kayak kata Mbak Engel tadi harus enjoy tahan banting. Berarti aku kudu dibanting bendino ya Pak. Ya ambyar kowe dibanting. Ya awake kok triplek ngono kok. Maksudnya karo kahanan ngono lho. Ora dibanting karo wong ning dibanting karo kahanan. Yo pemikiran. Ini juga ulang tahun YPTI yang ke-20. Ulang tahun YPTI yang ke-20. Sakjane iki kowe dimanfaatkan sakjane ra ojo gelem, Pak. Piye? Soalnya asline ulang tahunnya tanggal 9 September 1999 sampai sekarang. Iki rong September adewe dadine dua acara dadek ke siji. Sesuk wis dadi rawayangan meneh tahun iki. Kita rugi. Oh iya. Iya. Berarti ulang tahunnya rasa disebutke ya. Iya. Ben sesuk nanggap meneh. Ngomongan Pak Petrus nanggap meneh. Iya. Iya, ora apa-apa ya. Nggak apa-apa. Ya ora apa-apa. YPTI itu sudah beberapa kali wayangan. Ya selalu wayangan ini padahal maksudnya sebagai inspirasi ya, ini perusahaan maju yang jadi inspirasi baik di Sleman, di DIY bahkan di Indonesia kan. Dia maju tapi kok masih tahu budaya Jawa ya, maksudnya masih iling sama Luar biasanya wayang itu. gitu yo. Iya, tak kira nek nyetak bangsa alat-alat modern, tapi ternyata mau bapak-bapak Mas sini YPTI juga mencetak gamelan. Karena banyaknya permintaan gamelan itu produsen gamelan itu nggak bisa menciptakan secara banyak dan cepat. Iya benar-benar. Ngerso dalem dawuh karo YPTI coba iso ora nyetak gamelan dan ternyata bisa. Nanti alat-alat itu akan disebarkan ke pengrajin gamelan biar bisa mencetak gamelan secara cepat. Biar jangan sampai banyak. Nanti awak dhewe butuh gamelan sing nyuplai wong luar negeri. Betul sekali. Tepuk tangan. Kita harus mencintai produk-produk dalam negeri. Iki nek omongan keget-geti lho, Nok. Kau belum kaget. Aku urung rampung wis betul sekali. Kita harus menyambut Iya. Terus alon. Nek orang nganggo mesin yo tangane lempoh lho. Kan iki kudu ditempa beribu kali yo. Namanya gamelan itu tangannya kudu dicetak-cetak berapa kali. Ini kalau kita harus mencetak banyak gamelan ya berarti harus punya mesin juga. Itu sekarang sudah hanya beberapa sing maune digawe saron itu bisa dibuat berapa bulan. Oleh YPTI hanya bisa dibuat 3 jam. 3 jam aja. Luar biasa, kita harus punya apresiasi buat YPTI. Semoga gamelan semakin ngeremboko, pertunjukan wayang ngeremboko terus karawitan. apa? Aku mau ngapal ngeremboko ki apa? Ngeremboko ki ngerembuyung. Ngerembuyung apa meneh? Ngerembuyung ki rungkut. Rungkut apa meneh? Jadi gamelan ki semakin rungkut. Rungkut. Semoga gamelan semakin rungkut, ngerembuyung. Wis ben cara donge dapusi mbok semen. Iya. Nggih. Matur suwun ya. Suwun. Nyanyi meneh? Iya, iki ana sing nyuwun gubuk asmara. Ayo Mbak Gubuk Ika, asmara. Mbak Ika. Wah, jan ayo. Aku yo ngadeg ning kene terus. Wah iya, bayarmu akeh dhewe, Pak. Ayo kowe sing bayare akeh dhewe lingguh terus kok. Mbok mayang ngadeg. Kowe ora ngerti. Kowe iki ora ngerti kok iso omong, masane ketoke linggo. Iya. Apa ngadeg? Iya. Ayo Ika. Nggih. Wis mari. Alhamdulillah. Alhamdulillah wingi lara enak suntik barang. Iya. Ayo tak tawani suntik nggonku apa aku. Maksudnya kidulku ki Pak Murdilan dokter jos. Tenan kuwi lengganane keluargaku ya. Muni lara sithik suntike kono mari. Ki tak tawani ngono kok ora pikirane do elek. Ah wingi ora ngono le nawani kok. Muni piye aku? Ya gur sontek nggonku apa piye? Ayo to. Ayo wedi aku. Pak Seno buka sonte apa, Mbak? Ambuh kuwi. Buka sonte. Ketoke. Aja percaya. Lah ngopo? Kowe sing disontekke beda. Kowe kok maksudnya dudu obat. Napa? Ya apa lah racun. Racun. Kok dilebokke es teh ngono piye disontekke awakmu? Kowe aja percaya cangkeme Elisa kuwi.
Cangkem S2 ya. Makanya aku ora percaya, aku Yo. kan dono. Cangkem S2 apa? S2 kok petruk. Iki Anakku S2 ki paling ora menjabat apa ya sekretaris. Oh, merah. Aku kok main nyinden. Nyinden yo. Ya ora iki manajemen, salah satu manajemen. Sinden S2 psikologi mau ono siji sak donya Elisa Urcarus Alaso. Makane payu. Nek dadi HRD sing S2 psikologi ki akeh. Nek satu-satunya sing S2 psikologi dadi sinden mung Elisa Urcarus Alaso. Maksudnya kuwi manajemen ben payu terus ben duit-duit. Paham? Maksudnya sing ora padha karo aliranmu ki Nah. ning kowe. Iyalah. Aku jenenge wong pekok. Oh iya ya. Sekolah dhuwur-dhuwur kok le nyambut gawe ora padha karo alirane ayo. Oh iya Pak, Nah, ora iya. apa-apa, ning kan aku meninggikan derajatmu sebagai dalang, ya ora? Ora apa-apa aku ngene iki ora apa-apa, Ya, ning kan kalah kowe meneh. semakin dhuwur. Nah, betul. Ora apa-apa dadi keset ora apa-apa. Aku brutu kowe ndas ora apa-apa. Sesuk tak susul. Dadi brutu kok seneng brutu ki menggo liwat telek terus kok. Ayo gubuk asmara. Ya, Mbak. Mbak Ika ben Suhesti. wis sehat yaine wis sehat macam lara aku ya melu kuwatir sindene do lara iki dak. kuatir napa? Kuwatir aku ayo. Karene tak tawani tok. Suntik nggonku. Iya. Iya, iya. Nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar nyingkur Nenu lingsem yen kemutan lelampahan kangkang uri. Neno Tresno tulus nadyan nengku buk asmara iki Elisa ki pancen pendobrak tenan. Ya. Iki nganti eneng sing piyayi saben bengi mesti chatting aku, mongko ya jarake ora cedhak. Saka ngendi? Saka New York. Oh iya. New York. New York mesti nonton New terus. York atau hati ningrat. Oh, Eh? Aku S2 ning nek kau perkara pengalaman luar negeri kalah karo aku. Wis tahu. Wah, wadake wis tau kira ming nang luar Mbligo Magelang. Ya, kowe ning endi emange? Manapun kamu tanya, negara maju wis tak wayangi. Ora pamer. Londo, Jerman, Belgia, Polandia. Negarane Messi. Buenos Aires, Wah. Kanada. Wow. Kowe ngendi kowe? New York kok New Yogyakarta. Kowe wis tahu ning New York ki USA. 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 Ora ngerti. Wis Nek tekan kono. ditulis ae tak USA. Nek kowe rak mek dibalik ASU. Asu. Asu ki kirik, boke kirik. USA. Yo. Mangga. ditemenin ya. Oke. Yen liwat aku kelingan kubukae biasa maning
Elisa Ya, dari channel Dalang Seno 12.000, dari channel PWKS Live 13.000 lebih. PWKS Live 13. Dalang Seno 12.000, PWKS 3.000 lebih. 3.000, jadi udah 15.000 penonton. Seluruh dunia. Luar biasa menyaksikan wayang kulit. Iya, lah kowe iki nek iso tekan ngendi dia mergo saka channel live streamingku. Mergo kowe, oh ya bener. Lah kae live streamingnya ngene sapa? Dalang Seno. Channel Dalang Seno. Nek ora disiarke kuwi ora ana sing ngerti Elisa Orkarus. Haning nek ra ono aku channelmu ya ora mumbul padake. Kita itu saling bekerja sama, jangan Iya, saling iya. menjatuhkan. Kita itu rekan kerja. Rekan kerja. Sesuk Partner. diumumke sisan. Kowe le Bali nek kapan? Tanggal Agustus tanggal piro mulai? Aku tanggal 9 ramelu aku ning TMI ramelu. Neng Taman Mini ramelu. Ora. Tanggal 9, 10, 11, 12, 13. pulang kono. Lah, Iku ya arep ngopo Bali iki arep ngopo? yo ben. Masa ning kene terus timpuh bendina ya keju sikile. Awang kowe iki nek Bali nek den puntek ming golek iwak cilik-cilik kae kok. Iya. Masa mengko ngono wis rasa mulih nang kene wae ora. Iya. Tak entukke sing iya. Ngendi arep karo sapa? Ngendi? Pak Wondo. Sapa? Ngawur lho Pak Wanda wis duwe. Oh, wis duwe. Sapa? Karo sik ngiter piye? Bima. Masalahe dhek yakin karo aku. Salah, aku yakin karo dhek ra yakin karo aku. Dadi ya wis lah arep apa. Wis anggere tok matke terus aku. Angel le Pak do wedi karo aku iki, wedi. Aku wong wedok kaya lampor. Apa lampor? Lampor ki memedi. Medi-medi. Medi-medi. Memedi. Oh iya, hantu maksudnya medi-medi. wayu kaya ngene padake kurang cantik apa cantik udah berpendidikan tinggi cerdas gitu loh. Ayo kuwi lho sing marake medeni. Polahmu kuwi lho. Hah? Polahmu ning ngene-ngene iki. Oh iya ngene-ngene ki marake wedi. Ayo. Kan aku malah memunculkan auraku loh. Anek kowe sing ngono-ngono iki ora wangon. Heh? Wong kowe awakmu tipis ngono. Nek sik ngene-ngene iki kawan. Coba Mbak Ika coba. Ayo aku Coba ngene-ngene ki coba. Ya ora entuk. Ora bareng. Ora. Oh. Padahal do ditunggu wiyoga sak menit. Oh, tunggu to. Kok sing nunggu kok ming wiyaga. Ya terus ke.
Spesialis gubuk asmara kudu Ika Suhesti banget pokoknya. Nek ora ngopo mergane? Ya, wiyaga-wiyaga udah sedih. Kudu Mbak Ika Suhesti banget. Mbak Gidul jenenge. Mbak sapa? Mbak Gidul. Kok Mbak Gidul ki ngapa? Ya para apa nek diomongi jadi julukan tuh apa bahasa Jawane? Paraban. Oh, parabane Mbak Gidul. Mbak Gidul. Iya. Nek kowe apa Mbak Krempeng ngono? Mbok rasa ngomong ke krempeng terus. Nek carane anu panganan ki kowe iki kerupuk. Iya. Kerupuk kenapa? Ayo krempeng cilik krumi kemriuk kae kros. Sisa dilebokke budoh ben lonyot. Ya rasa nesu. Ora apa-apa aku. Sing penting bayaran aku ora apa-apa. Dioneke kerupuk ora apa-apa. Dioneke wedhus ora apa-apa. Enggak ngemarah. Yang penting besok bayaran. Iya, jelas wis sah kok ya. Iya, kan. Ya. Ini sindiane sapa meneh, Pak? Ya kok sithik ndelok lagune aja kesusu. Oh iya, sindiane 10 he, Pak. Banyak. Mergo lagune kuwi duwe ciri khas dhewe-dhewe. Ya. Nek gubuk asmara ya Mbak Ika. Ya. Nek nganggo Banyumasan ya Mbak Rido. Rido Roma. Sapa? Rido Roma. Sapa, Mbak? Rido sapa? Rido Rohana. Rido Rohana kok Rido Roma ngono. Engko mosok penyanyi wedok nek Ani. Yo. Anilo. Anilo. Anilo iki mung kaya ketek yo, ketek. Ketek kok ketek. Ketek. Iya. Ketek. Ki ana sing nyuwun gelang kalung. Coba gelang kalung diaturake, Mbak. Sapa ya iki gelang kalung ki sing cocok ki, Mbak? Orisa. Oh iya, Mbak Orisa. Ya. Baru Gerbini. Apa? Hamil. Gerbini. Ayo Gerbini bener. Gerbini. Wewek waja. Wewek waja. Hah? Wewek waja iya Gerbini. Wewek waja iya apa arti waja? Waja gigi. Wewek gigi. Wes terserah. Hamil Gerbini ya meteng. Meteng. Mbak Riza meting. Udah berapa bulan meting? Meting ki maksudnya terus bayine nang jero ki do omong-omongan ngono apa piye? Do rapat ngono apa piye kok meting? Kuwi meeting. Meting. Meting. Ah, meteng. Meteng. Ya. Berarti gelap ya, Pak. Meting. Apa? Gelap ning jero gelap makanya jenenge meteng. Nek misale ada cahayanya ya madang berarti. Ya. Makanya jenenge meteng. Ayo bayine nang jero ki madang. Iya nek ana lampune. Ya apa, Pak? Sabar. Ora usah kesusu, wong iki sing nanggap YPTI kok. Ya, Kali do ayu-ayu kae ming paitan mata. Iya. Terus sik bengok ping wong siji loro iki rasa digatekke nek sing sampeyan iki bengok bareng, yo, anak iki langsung nembang. Wong iki ming siji loro kok. Ya siji loro ning gembol waktu ya, Pak. Ora apa-apa. Negara hukum kok. Iya. Pak bisa nyanyi Gelang kalung, Mbak. Iya. Malah ora muni. Gogo Niki lho Pak, kan senan. Oh iya. Mangga. Kang Sen bawa. Memanise merati Neno
Muntang manting Muntang manting tan jenak lelo kang masih rodoh wong bagus neno gampang temban ambeh beda ya nen apa itu gelang kalung Paseno blusoke sih. ora mblusoke wong aku ki ora apal ning kaya arep kepengin muni gelang kalung aja manut aku yo manut aku dosa gelang nggih kaya ajeng rengu e wau ha iya ora apa-apa ora menungso kedunungan ina lali salah apes lan mati iya monggo meh padha lagi
suwun. Terima kasih Mbak Oriza. Mengko aku mbayare mendring mengko esok-esok ya Mbak. Iya. Yo, aku mendring cidok Pak ngene Mbak Oriza. Apa? Mendring cidok. Mendring ciduk piye maksudnya? Yo, pesen cidok engko mbayare 2000. Alah kredit to. Iya, Mbak Agene Oriza. kowe iki isih kredit kok lemune glelenge ra jamak-jamak. Ora apa-apa. Ya, Mbak Elisa. Ini ada apa jenenge chatting ya saka piyayi ngendi? Saka piyayi Malang Sugeng Dalu Bucangik. Salah satu dari sekian ribu penggemar. Saya mengirimkan risalah ki apa? Risalah, enggak tahu. Risalah filsafat Jawa yang ditulis oleh sahabat saya Profesor Dr. F.X. Eko Armadarianto. Oh, buku berarti nih. Yang juga ngefans berat dengan Bucangik, guru besar Sekolah Tinggi Filsafat dan Teologi Widya Sasana Malang. Beliau mengucapkan terima kasih Bucangik telah memberi inspirasi yang luar biasa tentang filsafat Jawa untuk karya tulisnya sebagai kajian untuk para mahasiswa calon pastor di STFT Widya Sasana Malang. Oh iya. Luar biasa. Matur sembah nuwun ya Mak ya. Kanthi tanpa sengaja ya. Kadang kala sok memberi inspirasi kaya ngene iki. Oh iya, matur suwun. Sangar ya Pak. Wah, dapurmu iso menginspirasi se-Indonesia Raya dan dunia. Memberikan Ketoke inspirasi, ngalem. menginspirasi. Ketoke ngalem ning ati nglarake. Kok kowe muni dapurmu menginspirasi? Kamu, dirimu, panjenengan niku. Panjenengan kuwi pas. Jarene dapurmu nek kaya sing cedak. Karo sing cedak. Karo sing cedak terus ngunekke. Dapurmu. Kowe iki aja sok turu-turu omongane wiyaga to. Wiyaga ki nek do ece-ecenan terus mangkel atine dapurmu. Kok terus tok simpen Kekaripan. keakraban. Ya keakraban. Ya kuwi ning ora pas kuwi iki kata-kata anu kasar. Berarti salah sing benere panjenengan iku, panjenengan iku. Nah, aja. Wes. Mun nek nganti kleru karo wong, nek karo aku ora apa-apa, nek karo wong omongan terus tok unekke dapurmu ngono. Ha iso dikepruk watu wis. Iya. Bareng ya. Bocah ora dong ki wajibe ya didunungke. Mulane aku ki alon-alon ngajari ya Elisa ki nek ora nyemelangi. Heeh. Ha ning mall ning Jakarta ki tak jak embung-embung ana wong ana kathok dipajangna cung. Wile bakal cawet modar ora. Mongko seru banget ora diomongke aku. Ya jenenge cawet kok. Ku cawete, Mbak. Aku ngono tuku cawete. Aku saking ning kene basa Jawa terus ning kono tak basa Jawa ning kono ya rado. Nang endi? Ning mall kono ning Jakarta kae lho. Iya. Mbak tuku cawete. Hah? Tuku cawete apa? Beli apa? Iya. Ya wis ben ngarang ya. Ayo iki gentenan. Ya, monggo diurutke ya, Mak. Bingkem Elisa ki nek dinahi sinden sing galak ndak ora. Ayo Tin. Ya. Ho ho. Ki the mother of sinden galak. Ya. Wes paniyo kowe. Kowe sinden lengene ditato kala jengking. Lagi sak gentakan kaki we geber gemuruh he medeni tenane. Diam. Kowe nek jalan ngono wis gempa sakmene iki. Oh, Iya. Ning kono wae aja bergerak. Engko nek gempa piye? Iki mau ya ana gempa ketek ya. Lah iya coba meneh. Emoh. Aja kowe wani dikabruk tenan. Medeni iki. Kabruk kaya pitik. Ha kuwi nek mbane iki pitik lagi ngendoki nganu ngeremi kae. Iya. Mesti jegrak wulune. Jegrak wulune. Ya ora ming pitik sing jegrak wulune. Apa? Ya menungso ya sok jegrak to. Aku ora ngerti nek kaya ngono kuwi aku. Apa ngono apa, Bang? Apa sing jegrak? Rasa diajari. Menungso. Katin iki senengane marahi sing ora-ora kok ya. Ora ana wulu menungso kok jegraki ora ana. Ya tak takon Lho, nek jenengan nek liwat dalan wedi ngono kae. Liwat dalan angker terus wedi kan kene don jegrak. Kae gitoke sing. Lah ya wulune sing cilik-cilik iki don jegrakno lho. Ayo ning ora kabeh. Jegrak ki piye to? Jegrak ngadut. Wulune ngadeg. Wului duwe sikil. Duwe. Terus mlaku dhewe. Piye kuwi ne berarti ne? Malah bingung kowe ora. Aku
Aku mulane heeh wae. Jekrak. Soale iki ngoyak terus nek ra ngerti iki. Yo, Oh ya omong ora jelas kok. kok nek diblasoke, bertanggung jawabku sebagai S2 piye? Malu lah. Malu. Ya salah S2 kok goblok. Dudu goblok, durung reti. Ya. Makane takon. Ya kuwi sama dengan meh padha. Oh padha ya, durung reti Meh. goblok ya. Ora ya beda. Ora ana wong goblok di dunia ini. Enggak, Kabeh iya. pinter Oh, padake. pinter meh ngurung ketok. Itu Durung ketok. Piye maksudene? Arab Kowe Maksud- iki ya pinter ngonek-ngonekke. Ya pinter. Ya, kowe Mas goblok Kaswan apa? iki ya pinter mengelabui orang. Ngono kuwi ana kebercerdasan tuh sendiri-sendiri. labi sapa bojone? Sapa kuwi? Ki Keswan iki lho. Oh. Ki genjek. Kok ki genjek padake genjek iki babi ya. Ayo. Udu genjek iki bagus. Iki dadi bagus. Oh ki bagus ki genjek. Ki anggere engko ngelok aku genjik tak ajar. Lah iya kan kowe genjek banget. Ah, Ngono lho. Kudu bangga. kok. aja percaya karo cangkeme Tatin. Genjik ki anak babi. Anak Anak babi. Genjik. care bagus. Ayo. Arep nembang apa, Tin? Apa sah? Nah, iki pamundutan Banyu ya. wae. Omong. Ya. Apa Oke, pamundutan. Oh iya pamundutan. Sesideman, iso ora? Sesideman, Bawa. Mbak. Nggih. Iso Itu ora ki rasa- tak takoni sesideman iso ora? Sekolah Heeh. iso. Ah, iso ya ditembangke. Eh? Ayo, kowe lagi Budek, sadar to, ini Sa? budek. Gayane ki gleleng banget ning budek. Budek gundulmu ki. Ayo takon sitik-sitik, heh? Hah? Nek sing ora jelas kae dalange. Ora jelas apa wong aku lek omong jelas kok kowe iki sing ora jelas ora. Lah piye jejel? Sesideman ditembangke. Iya. Nganggo bawa. Nggih. Sing apik. Nggih. Apal ora? Apal. Nek ora apal lagi. Eh? Nah. Nah, Apa kowe do? nek ra apa takono aku. Piye jejel omong apa kuwi? Nek baleni Pak, ra krungu iki cah gleleng banget. Jejel Ra. kuwi lho, jejel kowe. Budek. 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 Lho aku budek terus jejel kowe nek krungu. Oh iya. Rungokno. Coba Pak. Elisa. Ah, gula. Aduh. Sesideman iso ora tuh? Sakit. Oh, bawane ya iso. Sakit. Lancar. Lancar. Ayo meng ngono kuwi lek aku ngomong. Nah, Ah, ora. Jaluk kiwa apa tengen, ha? Jaluk kiwa apa tengen? Tengah. Eh? Kiwa apa tengen? tangane mung kiwara tengen, ra ono sing tengah, Pak. Mbok menawa ana. Tak kaya Bathara Guru. Tatin ayo gawe diwiwiti. Nggih. Sesideman. Nganggo dibawani lho. Nggih. Wes ngene lho. Heh, Kowe arep melu budek piye? ora aku jelaske. Oh. Lah aja lungguh, lah kamu bintang tamu kok lungguh. Kan gantian kami yang kerja. Duwite akeh kowe kok. Ngapusi dalange ki. Ngapusi. Duite jarene akeh aku. Heeh. Tapi sing 50% ini mlebu nggone kasih dalange dhewe. Lah kowe Iki ora ngerti dikene nek kae iki 50%. makelar ngerti ora? Makelar, Oh. makelar apa? Makelar sinden. Makelar sing ngerti aku ra apa ning aku cen ikhlas kok. Kula dalange sugih ta? Sugih. Bar iki kan pendopone tambah siji meneh. Kowe iki diomong apa ya kowe? Wong direwangi dipayokke ngene kok mesti suga-suge ora. Iya, iya. Ayo. Ayo Tin, jadi ini. Nggih. Anu sesideman. Nggih. Ngomong iki koyo. Nggih. Ah. Si sedeman sing lancar. Lho, krungu aku wae krungu kok hahe Oh, ini sing hahe. lancar ngono ta? Iya. Nek didelok ayu ya sa. Oh, ketoke Neng, ayu neng. gelek budek. Ra masuk. Jo. Ra apa-apa dalange ora Lisa klub. Ra Bodek. apa-apa. Bodek. Bodek. Kalau Anda masuk angin, minumlah bodek. Bodrek. Wow. Bodrek. Dudu bodek. Aku budek ora apa-apa ning dalange bosok. Ya ora wae kok ya Lah ya ngopo. ngono. Botrek kok bodek. Bodek. Yo, Yo nanti. sesideman. Wiwitane
Suarane ya apik. Pik. Krungu Apik. Krungu ya nek jelas ki krungu. Apik dudu pik tok. Apik. Dudu pik tok. Iki ya edian. Lah mau ngomongnya apik, Mbak Tatin ngomongnya P, berarti sudah ada kesalahan di situ, kurang huruf A. Oh. Tak betulin, dia kan agak bodek. Ah. Aku menggarisbawahi lho, biasanya ini nek menekankan. Iya. Ngono kuwi nek apik ya pik, Oh, nek apik nek P. jeruk ya jer ngono. Jorok. Wong keri-kerine. Apik. Aku ora Iya, ngono kuwi lho. Gusti paring ana pangapura kagem sinden kula. Kau malah doa ya? Sami emut dhateng margi ingkang leres. Kau malah doa apa ya, Pak? Ae sing marai cangkeme elek kae. Kok aku lho. Cangkemmu elek piye to, Mbak? Lah iya nek apik kan pik. Pik. Nek jeruk ya jer. Rok. Kok jer? Kan nemburine. Lah iya nek aku ra muni rawani kuwi. Soalnya artinya beda. Tekone teko dalan. Soalnya kenapa? Oh, aku ora melu. Batesi. Ngapa iki? Berarti sing tanggung jawab dudu Pak Seno, Mbak Tatin tanggung jawab. Omongane do ting jlebung ora karo-karuan. Ya ora usah ngono kuwi. Wis tak Kaya cepet arep terus. robot. Kan aku arep mayang dira tarati. Ndasmu ra ketok. Dasmu. Mustaka maksudnya Pak Sena, Ngapa? ndasmu ra ketok. Ketok wae. Malah biasane karem jeruke kon nerangke kuwi ora iso. Wis iki gak nembang. Nembang sa. Anderek sang pekik. Lanjutane. Oh iya. Anderek sang pekik. Pekik. Yo pekik. Anderek sang pekik. Pria bagus kang olah budaya Sowan menyang sowan menyang kutha gedhe ayo sa Ngopo? paronan Ngopo paronan? ya ora apa-apa Lah kowe nyinden sewengi ngopo? lah ya kan iki tak jak paronan ngono lho Paronan berarti duitmu kok diparo. lah aku urung ya oleh iki. Durung oleh ya esuk-esuk. ya kan akeh kowe Nah masuk ini. Wis aku mungkin kok duitmu kok aku lho. ngopo Geser. Bendera yung kok kaya ana kirek suara. apa ngawur suarane dalange kok suara kirek Ngapunten. lucu lho aku ora. Ngapunten, ngapunten. Tak undali orang-orang kaget. Duk, kok mati. Pemondok kaget. Dene Dene orang wedi kowe. Mbah, bawon dong. Karo demit ra wedi orang-orang kok wedi. Hi. Urung-urung. Arep tak nggo mancing ora? Slendang. Lanjute. Kok meng siji? Lah Rasido mau guyu Slend. Berarti lanjute, barisnya lanjute meneh. Pak Gatot iki lho. Slendang kuning Kang Sangking. kang saking wukir Swara kurang pramono
wis ngungrung. Sa, Apa? atine ketoke ayu ngene ning wong iki nek ning Apa kutha meneh? iki ketoke kaya kurang pergaulan. Mergane Kenapa? Tahu tak jak ning Jakarta numpak bis tingkat kae lho. Oh ya. Tak kono ning dhuwur ki bali medun. Soalnya Mboten mawon Pak kula mboten. Lah ngopo? Dhuwur mboten nonton sopire. sopire nang isor. iya, aku kan ora ngerti lah, ngerti-ngerti me dijak munggah. Lah iki supire ndi, Pak? Aku ra nang medon wae cerak Pak sopir aku. Sebelane sopire nang isor. Yo ning isor, kok ning dhuwur. Kan aku kagak tahu. Ya sesuk tak kancane wis sakake. Kowe ning mall tau durung? Nol. Ning mall, heeh. Ya tahu ning pisan pindho. Pisan-pisan, mung pisan. Mesake Lah dalang kae iki yo. dalange ora tahu kok nang mall ae. Dalange yo ora tau ning mall. Ora, tekon. Walah gayane sok parlente bulane ora tau ning mall. Parlente iki apa? Ya sok keren ngono lho. Oh, aku ora Kekinian tau. milenial. Aku wonge merakyat kok. Balah. Dolan ya ning angkringan. Ya. Apa ning angkringan entek lawe-ewu njajake wong 45. Ya, wis do seneng kabeh wisan. Nang mall entek atusan iku njajake wong loro. Wis atine ora seneng. Kamu tuh pencitraan. Neng angkringane ngetokke dit 100.000 enggak do maem sak tutuke ngono wae nang dalan wis makasih bos. Sing Makasih, Bos. disembah-sembah karo wong 1000 ya, Pak. Mula tambah sugih ya. Ya sakarepku. Nang angkringan. Wanine jajake ning angkringan ya. Srawung ki ora kudu ning nggon apik. Srawung ki ning nggon sing merakyat malah justru srawunge oke. Bener. Nang mall malah larang. Iya. Larang tapi tukonane taksi London. Alah. Apa? Tukune pitmu nek encen kowe golek sing murah golek ning Klitian. Sing second tukonane taksi London. Walah. Glelen yoan padha wae. Kowe iki do nembang kowe apik kok dadak do cerewet iki ngapa to? Ya. Anggung marang bendara Dyah Sulistya pijer ngincangake alih. Pak, sesuk boncengke Mbak Tati nganggo taksi London. Ora sudi. Ben ngetril ngene iki lho. Ya Gayeng ora. yo. Numpak kowe bonceng Pak Seno, engko Pak Seno numpak ngetril numpake. Ah iya. Iso munggah ngene Omane sekali. man pitku. Pit luar negeri menggo boncengke tadi. Lah Tati karepe iki seprene iki nek ngepite wis gila kok. Kaisa. Oh iya kowe tau tuku pit federal dijajal bareng medun sedele ilang. Neng ndi bareng mlaku tiba klothak wae ya apa? Yo. Kaisa ya. Kaisa Wis rasa tok gagas. arep ndelok aku. Rasa ayo Kowe Ben. nek kepit ilang Terus nasa terus yo. Terus sesi demak.
nonton streaming puluhan ribu iso lho iso kowe viral wong loro malah dadi bintang tamu. Bintang tamune Mbak Elisa sama Bu Tatin mawon. Iya. Ya sesuk dinae nomor telepon dhewe ya aja lewat Pak Seno. Kok ndak rugi awak dhewe ratuku Tolong sekebaya. kae nek graji ora guru nganggo graji. Nganggo sinso. Sinso. Sing anu uwet kae lho. Oh sing gede banget. Ra krungu aku kuping war tak curek isik. Budek berarti. Ra wae. Wae. Ra budek iki kowe. Aku ya ora budek kok. Nek kowe kuwi. Nak. Oh jelas kok budek nek kowe. Oh, Rena ya sa. Oh sing iki. Eh? Nah. Eh. Walk money. Yo. Urip ana kutha gede kowe tak tukoke Enggak kelancarane Mas. Rasa anggur-anggur. Awas. Terima kasih. Raden Lestari Handayono. Handayani. Ul. Heh? Pon dereng. Kowe iki sekali lagi ya tinggu pungkasan. Mbak Ayu saiki monggo Mbak Ayu. Ya. Mbak Ayu. Nah, aku nek urung krungu kendangan cara Banyuwangen iki rasane kaya kurang srek. Iya. Dasare sing ngendang Banyuwangi saka Mujamuju. Kok saka Mujamuju ki ngendi? Pabrik susu. Pabrik susu? Denko. Oh, Denko. Ya, Mah. Ayo yuk nembang apa? Oh, Banyuwangi, Pak. Ya, Nggih. Banyuwangi kena, Sunda kena. Ya, pokoke iki sing non DIY Jawa Tengah. Nggih, gerajakan mawon nggih, Pak. Heeh, apa? Gerajakan. Ya. Kene budek. Gerajakan. Padha wae. Trembelane. Apa ngene iki ya ora krungu tenan. Krunguku branjangan. Lah kuwi wis ngedep monitor sakmono gedene ora krungu. Ha iya ora apa-apa. Dimbleke kowe apa piye? Rasane Aja emosi, aja jengkel. Aja jengkel kaya kowe. Iya. Gerajakan Banyuwangi. Ya, dibawani ya. Kanggo dibawani monggo Mbak Ayu. Ya. Mambiat mayon bawane ra apa-apa. Ya. Gerajakan dirubung laler. Dirubung laler. Suarane. Isen ngono ya Banyuwangen dirubung laler. Naswan
lor lan kidul lor lan kidul alas angkar kang aja madang ya aja tak tangane wis digawe saka apa nuthuk kendang usone tang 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 iya di bojo kuwi iso gagar otak saknane tang ibu tang kelekak langsung ya ya tanah India ku meliareng taman sari muslan ya mangga
Iki dong apa e? Ya bingung iki arep referen meneh apa wis randek. Wis rampung. Wis rampung. Kowe nek ndelok kelucuane jane ana lho, Nok. Iya. Kelucuane nggo napa? Kelucuane iki si penyanyine urung ngapal kendangane. Iya. Dadi arep gerak iki. Sir-siran klen. Iya. Padha ngapal isih kaget, Pak. Iya. Mula sesuk diapalke. Nggih. Pengendang karo pembalung latihan karo joget. Makane kowe iki modal. Golekke pelatih joget. Dadi kabeh sindene iki ajang joget bareng ngono. Oke, modal. oke, siap. Kan jadi apik di sawang keren. Heeh, kowe mau barang ya men. Wes padha jebret ngono kuwi wae. Matur nuwun Mbak Elisa. Matur nuwun, moga-moga nanti YPTI semakin berkembang ya Pak. Profitnya nambah terus, nanti bisa tambah bangunan lagi, berarti kan tambah profit terus. Ya, semakin betul. berkembang sampai Ya. ke Nusantara Jaya. Waduh. Oke, terima kasih. Ya, padha-padha. Ya. Ayo Mak diteruske dhisik critane. Ya, monggo Ndir. Kan samar pamaring sukma sinukmaya winayo ing asepe sumimpen telenging kalbu kambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyup pindha pesating sumbana sumusuping rasa jati